Lha caro poda santri ni ditakoni kaya ngono kiri mang, lho, opo ya ra isin karo awa e Dewi. Padahal hmm. poda santri ni, lho hmm. nah, poda santri ni ditakoni dalili opo, hadisi opo, termal argoan nanti sing bab opo, lha ya keliru kabeh be. Ngilang? Lha waya eku mang meraktek, hormat, menghormati sesama maghlo eku mang, ya opo carane awa e Dewi, iso berjuang bareng. Ngetan? Ya apa carane awake dhewe bangun gotong royong mikir liyan iku tandang gawe iku ya apa carane Ku dene kan kumang. dirembuk no, Dirembukno, dimusyawarano, tabayun iku Mang. no, dulur-dulur iku Mang. Dene bagiane kemang kitab, oh bagiane sampean kitab, ya ayo mulange. Kan ngono to. Oh bagian iku Mang tatanan, ya ayo tatonen. Kan ngono to ku Cara isone selawatane ya selawatana. bareng-bareng cara iku mang kabeh iku mabagiane iku man dhewe-dhewe awake campur dadi siji. Lah iku lungguh sing dadukno apik. Lah sing dadukno ya ngono iku. Boleh. Nek wis terbentuk sing bagian-bagian iku iso kumpul, akhire dunya iki gak bakalan ketemu ujian. Nono. Hmm. Karna donya iki mang akeh ujian disebabkan Karena para ulama para sepuh zaman akhir iki mau ora enek sing rukun. Ngono. Hmm. ulama para sepuh saiki ku mang padha rebutan bener. Wegah rebutan. Salah. Yo kabeh iku bener sik kiai iki bener sik kiai ka bener sik kiai sing endi ae para sepuh iku mang kabeh bener. Kabeh bener. Kabe nah cuman kurang bener. Nah, kurang bener. Lah kurang bener e opo? Ya iku mang rumangsa bener dhewe. Rumangsa so iku mang jelas dhewe, rumangsa so ku mang wis mampuni, rumangsa so iku mang wis tuwa. Pokoke wis rumangsa, so, rumangsa, so, rumangsa so Orang rumangsa so niku awake dhewe iku mang sik digawe karo Allah janjeng. Sik durung duweni iku. Kok coro duweni rasa rumangsa ngrumangsane dan digawe karo Allah, mungkin cara pemikirane wong sepuh, wong kiai lan para ulama sak kabehane iku mang, gak bakalan duweni iri lan rengki gak duweni iku kelompok-kelompok kelompok dan kelompok. Ndak bakalan. Ngono. Hmm. Poling rumangsani reweke dhewe iki kotor. Rumangsani awe Dewi, sik digawe karo Allah. Maka aku sangat prihatin, sangat prihatin sekali. Dan sangat prihatin, dengan adanya donya sing se-aiki-aiki. Dan sangat prihatin. Jadi para ulama si A si B, para pada ngelok-ngelok na-ngelok na. Si ngkona ngelok na kini, si ngkini ngelok na kona, si ngkona sampai kapanpun kanok sing jenenge Rahman Rohim ora enak. Sing diarani guyub rukun duka ora enak. Ora enak. Lah lek wis ora enak guyub rukun Rahman Rohim ikumau, iku mau, yaiku akhire mlebu lentong kana, lentong kana, lentong kana. Lek duduk kumpulane wegah nyampuru, lek duduk jamaane wegah di sabani. Lah terus nduh nyeke terus dadi apa lek terus ngono mau? Hah? La dene rumah iso bener dhewe, duweni rumah iso tembus nang langit dhewe, rumah iso lek like diijabah dhewe karo Allah. Iki masuk bagiku ngono masuk. Boleh apa? Nek Al-Qur'an iku mang we disebutna no, rahmatan alamin wong Islam iku ngono, rahmatan alamin. jadi ora belentong belentong ora grup grupan ora nungguin itu enggak ora nok tatanan nih belentong ora enak mana eman eman ini selagi awet dewi gimana si rusol si dikai kekuatan karo Allah si dikai obah karo Allah si dikai iso omong karo Allah Sik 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 dikei ketip melek karo Allah, yae ya, apa carane awake dhewe. Ayo Belajar goleki kesalahane awake dhewe. Lah lek ketemu kesalahane awake dhewe, nah, lek wis mampuni roh wujude kesalahane awake dhewe, yae ya, apa carane ayo memperbaiki dan memperbaiki terus memperbaiki. Dijogo. Dijogo. ojok sampe sing wis kejogo iku mang kena setetes kiki teleki laler ngono kotoran ojok sampe kena laler laler boleh telaki laler kembang e teh cili yana and nganggo cili ne ya, ya. Na, Irung iku mau awak dewe gak belajar ngilangi. Gitu. Gak belajar ngilangi. Lah akhirnya setitik telek lalat iku mau kan mengembang Mengembang, mengembang, mengembang. Suwe-suwe awak dewe soro tambah ngejar no. Suwe-suwe tambah ake, tambah ake, tambah ake, tambah ngembang. Terus mana biasanya awak dewe iku mau cemlorot kaya lampu padangnya. Lampu sedih somadangnya sakak beaneh. krana keteleke laler iku mang ora sampean ilangi, ora awake belajar ngilangi, Akhirnya akhire tambah kembang-kembang podo karo lampu iku ditutupi karo ember, kaleng, ya, ya no? Ya podo karo ngono. Iya. Lah mau ne somadangi sak kabehane, malah iku ketutupan. Lah lek wis ketutupan kaleng ember iku mau, ya peteng, ora ketok apa-apa. Ya iqman, akhirnya, sopo yang dijak omong ora roh, sopo yang iku mang yang orang roh, sopo yang dirasani orang roh, yang dipakai dolang siapa, ya, eh, pitu gak ngerti. Mana? Terima sopo yang diingat ngarepe, kurang-kurangnya juga gak ngerti. Hah? Eh? Nalangnya gak ngerti, ingat ngarepe kemana siapa yang dijak omongnya, siapa. Ya iqman, akhirnya, wah, saya gak peduli itu abraknya. iku kebyau ya. Kan ya aman lah. Nah. Sedangane urip pisan. Terus mana? awak dhewe critane asale teko bumi. Kan ngono to? awak dhewe tekan bumi. Cara mangane, asal usul panganan ya tekan bumi. Terus awak dhewe urip ning ndhuwur bumi, ya lan sak piturute uripe awake dhewe nggih bumi kabeh segala macem opo sing dibutuhno iki mau muncul tekan bumi <coughs> ngono lan yen wis wayahe awake dhewe papan panggonane bakal ketemu marang Allah balie juga nang bumi ngeneh yen wis kabeh asal-usule teko bumi masyaallah awake kate sombong kate petengke kate rumangsa so aku Waduh. Nggak cari wong durak. Ini mah ngasak. Oh. Ini aku. Apa? Apa? Makanya. Nggak iso. Ajak sampai. Nduwene. Rumang so aku. Nggak iso. Ajak sampai. Nduwene. rumangsa so bener dewe. Ajak sampai. Nduwene. Roso. Rumang so sing. bersih dewe. Ajak sampai. Nggak ada. Emang-emang. Jangan emang-emang teman anda ya kena aku, ya kena anak malah Apa cakak-kakaknya Aduh, sembuh